Taman ngertos Farel Prayoga. Ngertos? Cah sakit tuh. Tapi mergo diladeni atik sing ngundang presiden, gede saiki. Bahkan lebih gede daripada usianya, lebih tua daripada usianya. Oke kalau untuk prestasi. Tapi nek bocah cilik kok nyanyi lagu-lagu patah hati. Bocah cilik kok nyanyi lagu-lagu ngono secara kejiwaan kan nggih mboten sae. Iku ora kok perkara aku iri kalah viral ora. Aku suwe viral. Ora perkara kalah viral. Aku bangga. Ono bocah cilik suarane ngapi enak. Andaikan itu dipakai untuk sholawatan, membangun jiwa, untuk khataman Quran, membangun jiwa, membangun energi hati. Gak, aku gak iri. Aku tahu viral suwe kok. Belum biyen urung ono HP canggih, urung ono HP apa tuh Gus niki jenenge Gus? Android, aku sampai lali Gus jenenge. Isa HP ungkal nih lo. Bluetooth. Anwar Zahid wis viral pian. Kul huwele sawan. Loh, dan sampai saiki itu masih terngiang-ngiang masyarakat yang ger ana Anwar Zahid kul huwele. Pirang taun wis ana. Enek wong kok viral nang arah suwe. Ayo Mas, wis lali to sampean saiki. Ilang wisan Mas, wis ilang. Rame ro suwe virale. Nera barokah, aku berarti barokah. Lek, piye to? Lek, iki mergo cah cilik, tapi mergo diladeni ya dadi gedhe. Lho, Inul iki biyen ya penyanyi kampung. Inul Daratista ya zaman rame biyen, penyanyi kampung dari kampung ke kampung, tapi akhirnya diladeni karo raja dangdut sing ngladeni. Tambah viral, akhirnya jadi wong gedhe. Mau ngerti mbok ora aja bahasan ngene iki. Iki soalnya kan ana apa ya, ana filosofine, ana tasawufe, ana kowe ora cetha ngono-ngono ya ora cetha. Aku kalau ditanya, kenapa sih selawatan kok pakai dilagokno? Lek rambut lagokno ya ora apa-apa. Nek aku lebih menyentuh ketika dilakukan. Lebih usul, lebih gampang nyambung, ya luwe khusyuk, ya luwe mantep, tur betah suwe. Jajal ngene iki sampean dijak selawatan karo Gus Khalil gak dilakokno. Muleh kabeh sampean. Yakin muleh kabeh. Praktekno Gus kapan-kapan nggih. Jenengan pas ngeten iki ra usah lagu. Ra usah lagu jak selawat naria. Bar ngisa sampe ya ini gak ya iso lek 300.000 to Gus. Jajal. Iso betah suwe, iso luwe mantep, iso luwe khusyuk, iso luwe nikmat, lebih syahdu, lebih mengena. Ngono lho. Opancene dilagokno karo ora beda. Maca Quran dengan ngono lagokno kok. Zayyinu aswadakum bi tilawatil Quran. Man lam yataghanna bi tilawatil Quran falaysa minna. Hoi. Cetho apa ora kowe? Ya buwe to. Ibu bapak, jenengan istighosah apa tahlilan lho tahlilan? Iku lawan sing mimpin suarane mantep fasih terus lagune penak ngono ku jenengan yo melok khusyuk melok mantep kok napa nggih wis melok istighosah wis suwe lah sing imami ki ra penak suarane lagune ora penak dlewer ngono nek suarane ra penak cempreng ngono ngantukno wong beda ya Allah ayo banding no dilakono karo gak qata'ina ya syauqan wa li tayyibatan fata'ishqan fa ataitu ila habibi lain ada jajal terus ngene si taib qata'ina ya syauqan wa li tayyibatan fata'ishqan fa ataitu ila habibi fa ta ya kalbi wariskan ya buwe dong kaya saya enggak kena jeduk jamalak ma fitnin ma syafit mislu aik jajal merah dilakukan jamalak ma fitnin jajal ma syafit jajal benar lak beda dong